kiến tạo khổ à. Kita sapa pasukan Kepo Indonesia Ugi Om Teguh Widodo Pelupuh via Palembang. Waduh. Ada to? Aslinya Sragen. Pelupuh. Tapi Palembang. Stay di Palembang. Yeah. Oh ya. Kapan kita dipanggil ke Palembang? Alah, ra mungkin. Lah kok ra mungkin? Dan juga buat warga besar Love Rika Moriska. Rizka Moriska dan juga Yeah.
Hatiku
marang wong liya. Niki mengke dibablaske lilo ati kudu lilo. Sampun wonten awala saking Mas Yoyon rombongan Depok. Nggih. Mas Yoyon mana Mas Yoyon? Keluarga besar Depok boleh olahraga monggo. Olahraga pagi biar sehat. Pungkasane tak trimo lelakonku. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki sakluwi yo. Amin Jessica Sinsia. Di gonku kulei bata-bote kepingin ketemu senadian aduh tak parani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ke temu kowe lungo ninggalake aku koyo sinen dalatiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kondo, kondo sing prasojo
Mbak Dela iki sapal, ati kesiksa wis tresno bablas negelo. Om Cinda ditunggu. Niki mengke saking rembugan Depok lali janjine Dik Sari siapkan ya. Pokoke lali judul lali janjine. Pungkasan neng tak terima lelakonku nadyan perih jroning ati neng bisa tresno moki Gusti paring pepadan kabeh lelakon urip iki Dik Sari seneng pelaris.